Ananging tasih wonten malih pepanggiling Dewi Sukesi inggih menika boten mawas cendhek dhuwuring pangkat asor luhuring derajat menawi saged ngandharaken ngelmu sastra cendra ayuning rat pangruwating diyu inggih menika ingkang badhe dipun switani Dewi Sukesi sinuwun. Anjur kepiye? Tutukna anggonmu matur, Gomuka. Nggih. Gandeng menika kaluhuran ngelmu kang wingit awerit. Pramila ingkang Rama lan Dewi Sukesi lajeng manjing sanggar paneben. Saperlu mbabar wedharing sastra cendra ayuning rat. Sadinten sedalu pamedharing ilmu ingkang Rama lan Dewi Sukesi boten miyos saking sanggar paneben. Sinareng sampun miyos jebul Dewi Sukesi muga bilih ingkang Rama kedah netepi wedharing sayembara ingkang mengku Dewi Sukesi sinuwun. Inggih menika priya ingkang saged medharaken ngilmu sastra cendra. Cekaking rembag ing kalenggan menika Dewi Sukesi wurung kaparingaken kalian paduka. Malah kepara jinatukrama piyambak dening Begawan Wisrawa. Waduh! Jagat Dewa Bathara.